Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan. Sugeng enjing para rawuh sedaya, kula aturi pambahagiyarja. Perkenalkan, asmane kula Michael Christian Prabowo, absen selikur saka kelas 10 TO1. Wonten ing video menika, kula badhe nyarengi dialog antawisipun warga kaliyan Bapak Kepala Desa ingkang ngrembak babagan pembangunan dalan wonten ing desa. Monggo dipun simak kanthi saksama. Kula minangka Bapak Kepala Desa utawa Bapak Lurah. Yen kula minangka warga Sugeng enjing Pak Lurah. Assalamualaikum. Kula badhe nyuwun pirsa babagan pembangunan jalan ing dusun kula. Oh iya, jenengan wis krungu kabar pembangunan sing bakal diwiwiti wulan ngarep ya? Leres Pak, nanging kula taksih bingung. Menapa warga dipun ajak kerja bakti utawa mboten? Ya mesti warga kudu melu kerja bakti. Iki kan kanggo kepentingan bebarengan. Menawi mekaten Pak, kaping pinten kerja bakti badhe kawitan nggih? Rencanane dina Minggu ngarep. Kula arep ngumumke bar kuwi. Ngapunten Pak, menawi warga boten saged rawuh, menapa wonten sanksi? Ora ana sanksi, nanging nek bisa ya melu ben cepet rampung. Matur nuwun sanget Pak, maringi penjelasan kanthi cetha. Iya, ora apa-apa. Yen ana pitakonan meneh, takon wae langsung ya. Leres Pak, kula badhe matur dhateng warga sanes punapa ingkang sampun panjenengan aturaken. Wah, apik kuwi. Matur nuwun ya wis gelem melu nyangkong pembangunan. Matur suwun sanget nggih Pak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom.